nyengker cah lanang ngono ing dalam kata hubungan karepe kepiye, Mbak? Aki tumenggung peswa to iki, Mas. Ngerti. Malah kleresan. Panten aku tansah Mas Pandakke karo Mbak Ai. Nggih. Ngaten Dara Temenggung. Yo. Menawi panjenengan sampun prisa babagan mentok malah kleresan nyuwun pangestu. Pengestu Mas Merniso. kowe iki sapa? Jenengmu saka ngendi papan? Tepangaken. Yo. Kula Joko. Joko. Nggih. Sakmene Joko tenan. Tenan sapa? Nggih, Dik. Joko sapa? Joko Daru. Oh, Joko Ndaru. Kira nate pinanggih panjenengan sowan wonten kraton menika. Sopo Aki tumenggung. Oh, iya. Nika prajurit enggal. Lah wis sepuh kaya Sepo nek kene munggah kene ngisor ora kalah karo sing enom. Ya ngeten nika. Nggih karo wiyagane kuwi ora kalah. Joko Ndaru. iki. Kowe mapan ana ing patunggone Mbak Yu Temenggung. Kaya tak sepade kok nyelangkrak. Kowe arep seneng karo Nyi Menggum ya? Heeh. Gus boten. Kok mboten? Sopo wae. Aku ngerti. Sak sulah bawahmu. Terus kapan awake dhewe Sak sulah bawahmu aku ngerti. Nek wis mantep karo aku to. Tenan. Kon mantep tenan to. Mantep tenan ora? Mbak Yu. Rene kok. Mriki to. Rene to. Gawe jaket aku. Aku ki mung manut sampean lho dicontohno rono rene. Kowe ngene. Rono. Aku terus terang nih. Terus terang. Ayo aku terus terang aku ora seneng kowe padha yen kowe padha kaya ngono kuwi aku ora seneng. Mbok yo kowe ngelingi Mbak Yu. Kakang gugur ana ing Ngadyalaga dirayah karo Brandal ki kurang goro susah. Nggih pirang dina. Ha kok wis uyak-uyuk karo cah lanang. Pikiranmu, atimu, rasamu mong ndi Mbak Yu? Nek susah ya susah ning piye meneh wong ya wis